Wis, menengo kabeh. Aja kakean cangkem. Rungokno critaku iki. Iki duduk cerita biasa. Iki cerita edan tenan. Bayangno, kowe lagi kerja anteng-anteng, dikongkon nang nggone uwong, lah kok mbalimu malah nggawa oleh-oleh setan. Duduk setan biasa, Cok. Iki setan sing ngamuk mergo omahe mbok nggo petakilan. Setane ngomong langsung, suarane medeni serak-serak basah. Bocah iki kurang ajar. Kowe kabeh kurang ajar. Wani-wani ning rusak omahku. Penasaran? Rene, tak bisiki critane. Teror getih nang mes konsultan. Iki cerita dialami koncoku, jenenge Clara. Duduk jeneng asline ning yo ben gampang lah nyebute. Ceritanya tahun 2012, Deknen kerja dadi konsultan nang perusahaan gede. Nah, perusahaan iki ngadakno seminar nang Surabaya. Karyawane mangkat kloter-kloteran, giliran. Si Clara iki oleh giliran kloter telu, mangkat karo konco-koncone 7 totale. Tekan Surabaya, dijemput terus dieterke nang mes, omah sewaan sing mes disiapke perusahaan. Pas pertama ndelok, Clara lan konco-koncone ndomblong. Omahe mewah, Cok. Gede, arsitekture aneh, unik. Tapi ono sing garahi merinding. Nang jero omah kuwi akeh banget patung. Dudu patung sing apik-apik, tapi patung sing marahi pikiran aneh-aneh. Ono patung naga, cangkeme mbukak, macan kaya arep nerakam, kodhok raksasa. Lah kok ya ono patung sinden barang, mesem tapi matane kosong. Nggak teli tenan. Clara wis mulai ora enak ati. Tapi yo dipendem wae, mosok arep sambat nang bose. Halah, paling perasaan wae, batine ngomong. Telung dino pertama aman, ora ana apa-apa. Tapi neraka kuwi diwiwiti pas dino kepapat. Wengi-wengi bar bali saka seminar, Clara ngliwati ruang tamu. Pas ndelok patung sinden kuwi, mripate patung sinden kuwi obah, Cok. Nglirik nang awake. Clara langsung melek, mripate diucek-ucek. Didelok maneh, patunge meneng. Hasu, mataku sing sliwer paling, pikire dekne. Dekne langsung mlebu kamar, niate arep istirahat. Lagi lungguh nang pinggir kasur, ujug-ujug sirahe Clara lorone ora umum, koyok diantem palu, nyut-nyutan. Pas lagi ngempet loro, saka pojokan mripate, dekne weruh ana bayangan ireng, gede, ngadeg jejeg nang lawang kamare. Ngadeg meneng, koyok lagi ngawasi. Clara ora wani noleh, wedi setengah modar. Mripate merem, cangkeme komat kamit maca doa sing diapalke. Barodok suwe, dekne nekat buka mripat. Alon-alon. Pas ditoleh, bayangan ireng kuwi isih nang kono, tetep ngadeg ora obah. Tanpa mikir, Clara langsung nyandak HP, nelpon kancane, Mbak Nana. Mbak, Rene Mbak, tulung nang kamarku saiki. Suarane gemeteran. Mbak Nana sing krungu paniki Clara langsung mlayu. Pas Mbak Nana mlebu kamar, bayangan ireng kuwi langsung ilang. Tapi Clara malah jerit sak seru-serune, terus bruk, semaput ngletak kaya gedebut. Pas sadar, Clara wis dikerubungi konco-koncone kabeh. Ono Pak Agus karo Pak Yono, supir kantor, lagi moco ayat kursi nang kupinge. Clara, wis sadar nduk? Takoke Pak Agus. Badanku loro kabeh, Pak. Ono apa iki? Jawabi Clara lemes. Lah nang kena kuwi Pak Agus cerita. Ceritane marai gulu kaku. Jebule pas semaput mau, Clara ora meneng. Deknen kesurupan. Mripate mendolon, jerit-jerit, nendangi wong koyo wong edan. Pas Pak Agus nyipratke banyu doa, Clara ora langsung sadar. Deknen malah mutah getih segar. Bar kuwi lagi pingsan maneh. Goblok, medeni tenan. Durung rampung kagete, Bu Sari kancane liyane nambahi. Klar, kowe ki akhir-akhir iki aneh lho. Ben jam 3 isuk
Awak dhewe krungu swara wong nyapu. Pas didelok, jebule kowe. Ditegor malah gur mesem tok. Meseme medeni. Clara langsung meneng, bingung arep ngomong apa. Aku nyapu jam 3 isuk? Ora mungkin, batine. Kejadian kuwi marahi geger. Ujug-ujug manajemen perusahaan mutuske kloter 3 kudu bali nang Manado cepet-cepet. Seminare durung rampung padahal. Wis, kowe kabeh muliho wae. Ngono perintahe. Bali nang Manado, teror durung rampung. Malah tambah ndadi. Nang kantor, Clara sering loro sirah. Pundake kok swabot, koyok lagi nggendong karung beras. Puncake, pas lagi kerja, kancane Kak Devi ujug-ujug bengok. Woi, ngopo kowe mentelngi aku? Ono masalah apa kowe karo aku? Clara kaget. Mentelngi piye, Kak? Aku kerja lho saka mau. Halah, ra usah nyapusi. Matamu kuwi lho meh copot. Dino kuwi sisan pas dijemput bapake ngomong, "Nduk, kowe iki lara apa to, Nduk? Mlaku kok mbungkuk kaya mbah-mbah." Padahal Clara krasa mlakune biasa wae. Wedi nang kos dhewean, dekne ngajak koncone Resti karo Dina nginep. Tengah wengi, pas wis padha turu, Clara tangi mergo pipine krasa panas. Plak, dekne ditapuk Dina. "Heh, ngopo kowe? Ngopo napuk aku?" Clara emosi. "Sadar, Cuk. Kowe iki lho, ujug-ujug nembang Jawa, terus mentelengi awak dhewe. Meh mbok apake?" bentak Resti. Nang kono kuwi, Clara ambruk. Akhire deknen cerita kabeh kedadian nang Surabaya. Dina sing krungu langsung medeni. Wah, ora beres iki, Kalar. Kowe ketemplekan iki. Melu aku wae nang kampungku ana wong pinter jenenge Pak Musa. Akhire Clara manut. Diobrolke nang wong tuane Dina, terus deknen dijak nang omahe Dina. Ketemu Pak Musa, deknen cerita maneh kabeh. Pak Musa gur mantuk-mantuk. "Iki kudu diruwat, Nyuk, tapi sesuk isuk. Bengi iki kowe nginep kene wae," ngendikane Pak Musa. Ya wis, Clara nginep omahe Dina. Tapi bengi kuwi dudu ketenangan sing teko, tapi neraka sing paling jero. Bar isak, Dina lagi sholat. Ujug-ujug krungu suara wong nembang tembang Jawa. Suarane Clara. Dina langsung ngerampungke sholate, tersregur. "Klar, sejak kapan kok iso basa Jawa?" Clara ora jawab. Deknen malah noleh. Mripate mendolo abang, terus ngamuk. Barang-barang nang kamare Dina dibantingi. Kabeh. Kaca pecah, lemari digubrake. Dina wedi, mlayu metu njaluk tolong. Wong tuane Dina langsung nelpon Pak Musa. Pak Musa teko, langsung maca doa. Tapi setan sing nang jero awake Clara iki dudu setan ecek-ecek. Deknen malah guyu ngakak nantang. Pak Musa arep nyedak malah dicekik. Ndintek ndi tenan, meh modar Pak Musa. Warga padha teko, heboh. Butuh wong lanang 6, awake gede-gede, nggo nyekeli Clara sing ngamuke kaya banteng ketaton. Bar dirangket, Pak Musa lagi iso ucul. Deknen nyopo ngajak ngomong alus. Suwe, alot banget, tapi akhirnya setan kuwi gelem ngomong. Suarane metu saka cangkeme Clara, serak, abot, lan kebak amarah. "Bocah iki kurang ajar. Kowe kabeh kurang ajar. Wani-wani ning rusak omahku." Pak Rusman, bose Clara sing melu teko langsung sadar. "Omah, apa maksudnya mes nang Surabaya?" Setan kuwi guyu maneh. "Aku ora bakal lunga sakdurunge kowe kabeh minggat saka omahku." Jebul, pas Clara kesurupan nang Manado, kloter 4 lagi nginep nang mes angker kuwi. "Pak, cepet Pak, kongkon kabeh karyawan pindah saka mes kuwi, saiki juga," bengoke Kak Musa. Pak Rusman langsung koordinasi. Tengah wengi buta,
kabeh karyawan dikongkon pindah hotel. Proses kuwi suwene ora umum. 5 jam. Selama 5 jam kuwi, Clara terus ngamuk. Nyakari raine dhewe, nembang, guyu, nangis, dadi siji. Mengerikan. Akhire jam 2 isuk kabar teko. Karyawan terakhir wis metu saka mes Surabaya. Pas kuwi juga awake Clara langsung lemes, nggletak, pingsan. Setan kuwi wis lunga. Bar ditelusuri, akhire ketahuan oyot masalahe. Jebule kloter loro sakdurunge klotere Clara bar pesta miras nang mes kuwi. Mabuk-mabukan ninggalke mes reget pol, kebak sampah lan sisa-sisa botol. Kelakuan petakilan kuwi sing darai penghuni mes si setan sinden ngamuk. Lah kok sing kenek Clara? Apes, Cok. Jarene Pak Musa, pas dina kuwi Clara nganggo klambi abang, warna sing paling disengiti setan kuwi. Ditambah maneh, Clara sering lamun mergo kesel. Jiwane kosong, dadi gampang banget dileboni. Clara dadi kurban mergo kelakuane wong liya. Wis, kuwi ceritane. Dadi eling-eling ya, nek nanggone uwong kuwi aja petakilan. Kowe ra ngerti sapa sing duwe omah asline. Salah-salah, balimu ora nggawa awakmu dhewe, tapi nggawa kanca anyar saka alam liya. Merinding, Cok.